mula yen to Yayi Werkudara wis temekaning margalayu pinundhut ana panguwasane Gusti Kang Gelar Jagat Anoman Senggonaku bakal nampa titikan. Mula Kang Sokyayu aja nganti kesuwen enggalo bali maturana ngersane Sunata Indrawati Sang Prabu Bathara Kresna ing kono bareng-bareng manepung muja brata ngersaning Bathara ing akare luka kanthi teken barang kang tekun linambaran ating kang suci temindak kang jujur daya-daya kadangku Yayi Werkudara Sakti enggal timbul mapan Urang Marta wijang dawuh Kakang Senggana njaluk pamit aku nyun pangestu adikku Antasena ayo budal nderek apa dadi kersane Siwa Senggana duka prayoga digawe ati-ati lakumu Yayi Yayi dolaken anakku Antasena suara kayak gawe damas tunasib dalah aduh Yayi Yayi Werkudara pun kakang ora bakal negakake ayo Yayi tak susul Yayi aja nganti kesuwen ayo bali ana ing Praja Ngamarta dadekake geger para kadang pandha mligine Yayi Puntadewa sekadang adi